yakti minangka dadi jati diri basa lan sastra kurit kakono seni kang indah wirasa wirana lekot basane aksara tinata obat tradisi kuliner saben panci tumraput senggo kumandang karya sajuru-juru aman dinata tansah anjoko warisan kebudayaan seni kawit dan rasa remboko. Kalajeng Bapak wekdalipun kaya ngemut badhe ngaturaken tetembangan lelagon endahing Desa Kepurun ing wekdal menika. Nuwun sewu naipun tanglis sapa sing ngripta kula piyambak. Dateng nuwun sewu mbok bilih wonten kelentak-lentunipun diakoni paksama saestu nyuwun rinau dhateng saipun Pak Lurah nyuwun bimbinganipun ingkang langkung sae tanggalipun damel sae. Matur nuwun. Putra laras maju.
mungkar lan nafsu dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahan